Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Usikum ya nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Haitsu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi asy-syarif ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'ata hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina wa uswatina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Masyarakat muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengawsan yang mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sepindah kula sami tansah mengucapkan rasa syukur wonten ing sadaya Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih ing dalu menika kanthi nikmat-nikmat saking Allah kemawon kita sami saged nglaksanakaken saperangan ibadah ingkang mulia. Wonten ing dalu menika nggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken nggih menika ibadah thalabul ilmi. Wonten kemawon ingkang hadir wonten ing majelis thalabul ilmi insyaallah badhe pikantuk rahmat saha barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengipun salam sholawat mugi kathah dhateng junjungan kita sami qudwah hasanah suri tauladan inggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ugi dumateng para sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, sosial kemawon ingkang saderek tuntunan syariatipun mugi mencapai peninggian peninggian. Alhamdulillah ing dalem menika kita bersyukur bilih ing dalem menika kita sami taksih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, lan utaminipun kita sami taksih dipun paringi nikmat istiqomah anggenipun iman marang Allah Subhanahu wa taala. Niku nikmat ingkang paling agung, nikmat terbesar ingkang Allah paringaken dhumateng hamba-hambanipun. Boten sedaya hambanipun Allah menika pikantuk nikmat hidayah. Naming tiang-tiang ingkang dipun pilih dipun persyarat dening Allah kemawon ingkang pikantuk hidayah. Nek derek petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala insyaallah badhe pikantuk hidayah. Nek boten derek petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala malah condong menyimpang saking marginipun Allah. Nggih badhe dipun napa menika sesataken dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila kita sami sangat bersyukur marang Allah bilih ing dalem menika kita sami taksih pinaringan nikmat ingkang paling agung nggih menika nikmat istiqomah anggenipun iman marang Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat muslimin Bapak Ibu kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ing dalem menika kita lajengaken pembahasan tasih nggih menika tanda-tanda hati yang sehat. Tanda-tanda hati menika sehat
bersih saking berbagai macam bentuk penyakit hati, nggih. Sakmenika sampun dugi poin yang ke-9. Poin terakhir yang kemarin dipun bahas nggih menika seorang pemilik hati yang sehat menika menawi terlewatkan saking setunggal ketaatan menika piyambakipun merasa rugi, nyesel. Misalipun ketinggalan boten saged nindakaken satu ketaatan marang Allah Subhanahu wa taala, pemilik hati ingkang sehat menika merasa menyesal, kehilangan. Misalipun boten nindakaken salat berjamaah, ngoten niku gelo, malah kemungkinan hati niku gelo. Niku kadene Umar bin Khattab nalika napa niku piyambakipun niku terlambat masbuk akhiripun salat jamaahipun masbuk. Gara-gara napa? Gara-gara sibuk ngurusi kebonipun. Lajeng napa? Saking menyesalipun Umar bin Khattab menika wau lajeng kebonipun ingkang dadosaken Umar bin Khattab kala wau tertinggal saking salat berjamaah dipun sedekahaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipun sedekahaken. Awet napa? Bentuk penyesalan. Menyesal betul ya Allah. Niki masbul iki. Menika terlambat salat berjamaah. Napa malah sampai kemudian boten salat berjamaah. Niku sahabat yang luar biasa nggih. Pramila menawi seorang ingkang manahipun hatinipun menika betul-betul bersih saking berbagai macam kotoran penyakit hati, menika menawi terlewatkan saking setunggal ketaatan piyambakipun menika merasa rugi. Boten saged bangun malam nindakaken qiyamul lail, nggih salat tahajud, salat witir. Ngoten niku nyesel pagi hari ya Allah, kenapa saya tadi kok gak bisa bangun. Niku tiyang ingkang manahipun resik niku napa menika nyesel. Ya Allah, kenapa kemudian saya tidak bisa melaksanakan sholat fajar 2 rakaat sebelum subuh ingkang ngendikane Rasulullah SAW, khairun minad dunya wa ma fiha. Langkung sae, langkung napa menika baik dibandingkan dengan dunia dan seisinya. Langkung sae tinimbang dunya lan saisine. Namun kalih rakaat niku geloripun luar biasa. Niku nek hatinipun sehat. Nyuwun pangapunten menawi tertinggal saking sholat berjamaah kok biasa mawon. Bahkan nyuwun pangapunten kadang-kadang boten nindakake sholat nggih biasa, boten nindakake saum Ramadan nggih biasa. Niku mesti teng jero atinipun menika mesti enten penyakitipun. Nah, kadang penyakitipun nggih kok alam suwat. Nggih, kita sami ingkang mangertosi piyambak kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sebagai indikasi. Ketinggalan sholat, napa ketinggalan boten saged nindakaken ketaatan sanesipun niku langsung gendeng. Kedahipun saged ning boten saged. Lantaran mungkin malah napa menika sibuk dengan perkawis-perkawis ingkang napa sifatipun lagun sia-sia nggih. Sampai meninggalkan ketaatan niku gendeng. Nek ketinggalan napa menika amal-amal saleh menika kok mboten gadai perasaan gelo, mboten gadai perasaan merugi menika nggih nyuwun pangapunten menika nedahaken bilih manahipun sejatosipun tasih kotor. Kedah dipun resiki melih. Resiki betul napa? Nggih betul istighfar. Betul napa menika ketaatan marang Allah subhanahu dzikir, tilawatul Quran, maos Quran sak mananipun, nindakaken salat, khusyuk, ikhlas adanipun ibadah. Menika dadosaken apa manah kula sami menika semakin hari semakin bersih. Sering dipun resikaken kanthi apa istighfar. Istighfar Rasulullah SAW kan ndawaken dhateng kula lan sami nggih. Supados nindakaken istighfar awet Rasul piyambak kemawon ugi tasih istighfar lan bertobat marang Allah sedinten sedalu menika boten kirang ping 100. Pramila dawuhipun Kanjeng Nabi, ayyuhan nas tubu ilallah fa inni atubu ilallahi fil yaumi yatamarra. Wahai manusia, wong-wong menungso, para menungso, tubu ilallah,
padha tobat sira kabeh marang Allah. Fa inni atubu ilallah, satemene ing Rasul kuwi bertobat marang Allah Subhanahu wa taala fil yaumi, di dalam satu hari itu mi'ata marrah, 100 kali. Niku Rasulullah. Lah awake dhewe sing mboten rasul, mboten sahabat, nggih, menika kedahipun istighfaripun dipun mempengi. Awet dosanipun awake dhewe niki mbok disadari napa mboten sadari mesti kathah dosane. Nggih. Awet memang sifat manusia Ibnu Adam itu memang anak turunipun Adam itu nggih sering berbuat kesalahan. Innakum tukhti'una ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, wahai hamba-hambaku sesungguhnya kalian itu senantiasa tukhti'una bil-laili wan-nahar, berbuat salah, tumindak salah di malam hari maupun di siang hari. Ini pun Allah terangkan oleh hadis qudsi menika. Wa ana aghfiru dzunuba jami'an. Tapi kemudian Allah nggak ada solusi. Sayalah yang memberikan ampunan kepada kalian semuanya. Dosa-dosa itu kan aku ampuni. Pramila dari Allah oleh hadis qudsi kalau wau fastaghfiruni aghfir lakum. Mintalah kalian ampunan kepadaku, niscaya akan aku ampuni. Sebanyak apapun dosa ingkang sampun nate kula sami lampahi, nek niku dipun suwunaken istighfar lan betul-betul bertobat marang Allah Subhanahu wa taala, sebanyak apapun dosa menika insyaallah badhe dipun ampura dening Allah Subhanahu wa taala. Orang yang telah membunuh 100 orang saja diampuni dan akhirnya masuk surga. Sing sampun mateni wong 100 ibaratnya moli-moli itu pun lengkap, dosanipun pun ibaratnya pun sundul langit. Nek misalnya pun mati dalam kondisi seperti itu mungkin sudah plung masuk neraka. Tapi Allah ternyata memilih piyambakipun menika dipun paringi hidayah. Akhirnya piyambakipun bertobat marang Allah Subhanahu wa taala, akhirnya pun hijrah, lajeng meninggal dunia adalah perjalanan di hijrahnya. Akhirnya pun masuk surga. Niki yang kemarin terakhir kita bahas. Bila luput melakukan kesalahan, melakukan satu ketaatan, ia merasa rugi. Yang ke-9, pemiliknya menjadikan tujuannya hanya untuk Allah semata, yaitu hanya untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Dados piyambakipun menika anggenipun gesang teng alam donya niku nggih sesuai kali tujuan dipun ciptaken kula sami menika. Dipun ciptaken teng alam donya niku tugasipun pokok utamanipun apa? Ken ibadah niku tugas pokokipun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Niku tugas utama kula lan jenengan sami. Lah ibadah tentunipun nggih asring kula aturaken ibadah niku kathah werna-werni niku. Napa kemawon nek niku ndadosaken Allah niku tresna, ndadosaken Allah menika ridho, sae menika berupa perbuatan maupun ucapan nggih, baik ingkang zahir maupun yang batin tersembunyi. Nek niku ndadosaken Allah niku ridho, niku dipun wastani ibadah. Panjenengan sami nyambut damel nggih, misalipun enten sing teng sabin nggih, bae tindak teng sabin nggih, niatipun bismillah napa menika golek rezeki saking Allah Subhanahu, rezeki sing halal nggih, damel nyukupi kebutuhan keluarga. Supados napa pikantuk rezeki sing halal. Mboten apa menika memakan barang-barang yang haram. Ya. Makanya seperti itu bisa berikan ibadah. Bahkan di dalam urusan keseharian perkara mubah, daharan, munjuan, menika saged dados napa menika bernilai ibadah. Sare ini pun panjenengan saged bernilai ibadah. Nggih, anane kedah dipun niataken nggih menika patos ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, pemiliknya menjadikan tujuannya hanya untuk Allah semata, yaitu hanya untuk mentaatinya. Karena itu yang menggerakkan hati seorang hamba hanya perasaan cinta kepada Allah dan perasaan senang karena melihat wajahnya yang mulia. Ingkang ndadosaken panjenengan menika kok kemudian
keroyo-royo purun tindakan masjid nggih. Sampai dipun rewangi napa menika ngantuk-ngantuk derek pengaosan misalipun ngoten nggih. Dipun rewangi napa padaranipun panjenengan luwih awit siang wonten ing Ramadan nggih. Lapar daus dadakan jenengan lakoni niki, jenengan tindakaken menika. Menika nek mboten dipun dasari cinta kita kepada Allah, boten dipun landasi krana iman kula marang Allah, boten dipun landasi krana pengharapan mengharap ridho saking Allah SWT, menika berat. Kan rutinitas salat 5 waktu berjamaah ke masjid ngoten niku nggih berat, nek boten krana Allah. Sedaya amalan apa kemawon nek boten karena Allah menika dadosipun berat. Nek boten ikhlas niku berat saya. Napa mulai rutinitas. Ngono kuwi terus ngoten niku kadang berat. Nek boten ikhlas patos ridhanipun Allah, mengharap-harapkan pahala dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi gandeng kula sami menika iman, yakin kehidupan akhirat itu adalah hak, surga itu adalah benar adanya, neraka juga ada, betul. Ya, wonten panggesanan sak sampunipun panggesanan teng alam donya menika. Wonten ing kehidupan akhirat samangke. Niku ing ndadosaken kula sami menika sabar nindakaken ketaatan marang Allah, sabar anggenipun ninggalaken maksiat. Jenengan saged istiqomah nindakaken ibadah rutin, infak saged rutin, nggih. Bahkan mboten namung sekedhik, infak kuatah tur ikhlas. Niku nek mboten didorong krana iman marang Allah berat. Abu Bakar As-Siddiq nek mboten krana iman marang Allah ngoten niku mboten mungkin sedaya harta bendanipun diparingi dening Rasulullah. Nalika napa menika tahlil infak damel jihad dalam perang pada waktu itu nggih. Abu Bakar As-Siddiq datang dengan seluruh hartanya. Saya serahkan semuanya untuk perjuangan. Nek mboten mengharap ridhanipun Allah, nggih angel ngoten niku abot. Jangankan seluruh hartanya ngoten. Separuhnya berat, itu sudah besar sekali, sepertiga berat. Mungkin kalau di dalam kantong kita itu ada ratusan ribu, ya, kemudian ada puluhan ribu, ya. Yang kita pilih mungkin ya yang paling kecil, ya. Nanti boleh isi, kalau isi di sini paling cilik sing di. Nek damel infak mungkin damel Allah. Padahal itu harta jenengan sing jenengan titipke marang Allah. Sejatosipun niku harta panjenengan piyambak. Nek jenengan titipke di marang Allah, insyaallah dipun jagi dening Allah, nggih, bahkan pikantuk barokah. Mboten ilang, Pak. Ning nyuwun pangapunten nek harta panjenengan ingkang jenengan belanjakan jenengan napa menika saipun jenengan dengar piyambak ngoten niku nggih. Nyuwun pangapunten nggih niku habis di situ saja. Tapi nek niku napa menika harta panjenengan niku jenengan titipke napa menika dumateng Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nggih badhe dipun paringaken nggih. Allah boten badhe mendolimi hambanipun. Pasti badhe dipun paringaken sempurna, ya, bahkan dilipat gandakan sampai 700 kali lipat. Niku boten kedah langsung jenengan bayangke berarti aku nek infak 1000 rupiah, nanti kok bakal entuk 700.000 ning dunya niki. Nggih, atos amal ngantos amal-amal untuk akhirat menika semata-mata mungkin jenengan napa menika nami mengharapkan balasan teng dunya niki. Khawatiripun napa nek sampun dipun lengkapi dipun paringaken teng donya sedanten teng akhiratipun jengben pun boten pikantuk niku sing bahaya. Amalan-amalan untuk akhirat itu ya kita niatkan untuk mencari ridha Allah. Perkawis ternyata jenengan niku sak sampunipun nindakaken ketaatan niku kok ternyata usahanipun lancar, gansar, gampil nggih. Masalah-masalah niku kemudian selesai. Ngoten niku sampun fadilah utama saking Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur alhamdulillah. Ning niku mboten dados tujuan utama ngenipun ibadah. Ibadah nggih patos sedanipun Allah. Jenengan sholat tahajud, awet napa sholat tahajud di malam hari itu, ya doa-doa kita itu mustajab dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sholat yang paling baik setelah sholat 5 waktu, sholat tahajud.
nindakaken salat duha, awet napa kula sami menika nggih persendian ya kurang lebih 300 sekian 360 persendian menika nggih. Menika diwajibkan untuk bersedekah. Lah dengan melaksanakan salat 2 rakaat nggih duha menika sampun mencukupi. Nggih berarti persendian jenengan semuanya sedekah apa? Sampun nindakaken ibadah sedanten niku. Ibadah fisik niku. Dengan gerakan-gerakan itu seluruh persendian bergerak. Pramila yen pangapunten salat menika nek dipun tindakaken kanthi sae, efek sampingipun, efek baiknya itu adalah menimbulkan kesehatan. Niku terapi salat niku. Rukukipun Rasul kadane salat tahajud niku, rukukipun bangunipun masyaallah. Berdirinya lama, rukuknya lama, sujudnya lama. Ternyata dalam ilmu kesehatan itu juga menyehatkan. Adalah dados terapi untuk kesehatan. Ning tujuannya boten kok men sehat niku wau, tujuanipun patos ridhanipun Allah. Perkawis mungkin dados sehat alhamdulillah. Perkawis ternyata dados napa menika gampil utawi rezekinipun awake dhewe kemudian dados lancar alhamdulillah. Ning boten dados tujuan utama. Khawatiripun napa Bapak Ibu, nek amalan-amalan ingkang kedahipun dipun niyataken damel akhirat, ning kok dipun niyataken damel duniawi. Khawatir kula sami menika terjerumus dalam perkawis hubbud dunya, terlalu cinta terhadap dunia. Sehingga mau ndadosaken amalan-amalan yang kedahipun lillah, namung patos ridhanipun Allah untuk akhirat, ternyata dipun tujuaken dumateng untuk kehidupan dunia. Semata-mata hanya untuk kepentingan dunia. Ini harus hati-hati betul. Yang menggerakkan hamba dari dalam dirinya ialah cinta kepada Allah dan pengharapan untuk menikmati melihat wajahnya yang mulia. Kula sami menika dereng mak saged mirsani Allah Subhanahu wa taala. Paningalan kula sami menika terbatas lemah. Mboten mungkin saged mirsani teng alam donya menika. Ning samangke enten kanikmatan puncak kenikmatan bini dumateng penduduk surga. Menika disebataken dening Rasulullah nggih menika saged mirsani wajahipun Allah Subhanahu wa taala nggih tanpa perantara. Nyala secara langsung. Ini tuh kenikmatan yang luar biasa. Kenikmatan yang luar biasa. Nah itulah yang kita harapkan ya, faktor ridhanipun Allah Subhanahu wa taala menika napa menika kula sami saged menghambakan diri, saged nindakaken amal ketaatan, ninggalaken maksiat niku dipun dorong karena perkawis menika cinta kepada Allah dan mengharapkan keridhaan, mengharapkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la." Surat Al-Lail ayat 19 dan 20. Padahal tidak ada seorang pun memberikan sesuatu nikmat kepadanya yang harus dibalasnya. Tetapi ia memberikan itu semata-mata karena mencari keridhaan Rabb-Nya yang Maha Tinggi. Dan terus boten ngarep-arep balasan. Piyambakipun namung ngarep-arep patos ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang napa menika amalan-amalan tiyang-tiyang ingkang beriman. Dipun sebataken dalam sebuah asar bahwa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu beliau berkata, barang siapa yang disibukkan oleh perkara agamanya, jenengan sibuk untuk napa menika memperjuangkan agamanya Allah. Entah ngajar TPA, entah ngajar pondok pesantren, entah berdakwah, entah sedekah jenengan dalam bangun masjid, dalam guli-guli masjid, dalam majelis taklim dan seterusnya. Ini betul-betul perjuangan untuk menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa disibukkan oleh perkara agamanya, Allah akan memberinya kecukupan dalam perkara dunianya. Ampun khawatir donya panjenengan niku dipun sampun dijamin dening Allah. Masalah rezeki niku ampun khawatir. Nggih. Awet rezeki niku sampun dipun atur dening Allah. Nek rezeki niku memang jatahe jenengan, nggih boten badhe temputi-puti, mesti jenengan pikantuk. Ning nek niku boten jatah rezekine panjenengan, kok jenengan goleki, kok jenengan kejar sampai jungkir walik ibaratipun, nggih.
sirah tinggu sikil, sikil tinggu sirah, ya. Banting tulang, peras, keringan nek dereng jataipun jenengan nggih mboten kecanda, mboten kecekel. Pramila nggih. Tiyang nek terlalu memburu dunianya, nggih, sampai melalaikan akhiratnya pangapunten, nggih. Menika donyane dereng karuan nek pikantuk, akhirate jelas boten kecanda. Tapi nek piyambakipun menurutipun sahabat Ali radhiyallahu anhu nggih, tiyang kula nek sibuk dengan urusan agamanya, perkawis donyane berarti pun cekap dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika janjinipun napa menika pangandikan saking sahabat Ali radhiyallahu anhu ingkang dipun jamin masuk surga. Lajeng piyambakipun ngendika malih, barang siapa yang berbuat baik dalam keadaan sepi, dalam kondisi boten wonten tiyang ingkang mirsani panjenengan, jenengan tetep taat marang Allah, salatipun tambah khusyuk. Salat malamipun panjenengan khusyuk di rumah panjenengan. Hidupkan malam-malam sepertiga malam terakhir dengan pemunggu, purnampilahe wudu, salat menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang tiyang sanes boten mangertos. Sing ngertos namung jenengan kaliyan keluarganipun panjenengan. Nek jenengan saged berbuat baik dalam kondisi sepi ngoten niku wau, Allah akan berbuat baik kepadanya dalam keadaan ramai. Dalam keadaan ramai. Jenengan dalam kondisi napa menika bersama orang lain pun akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk pertolongan Allah. Dipun jagi dening Allah Subhanahu wa taala. Niku bentuk napa niku hukum sebab akibat nek kula sami menjaga Allah alias napa laksanakan perintah-perintahipun Allah lan ninggalaken larangan-laranganipun Allah, nggih. Menika Allah badhe njaga panjenengan agami panjenengan dipun jagi, harta bendanipun panjenengan dipun jagi, keluarganipun panjenengan bahkan dipun lindungi dening Allah Subhanahu wa taala. Niki janjipun Allah Subhanahu wa taala. Ihfadillah yahfadka. Dalam ayat disebutkan intansurullah yansurkum. Jika engkau menolong agama Allah, niscaya Allah akan menolongmu. Ini ya dia kudu menolong sih, menolong agama ini Allah. Berjuang dulu baru kemudian Allah maringi pertolongan. Intansurullah yansurkum wa yutsabbit aqdam. Bagi meneguhkan mengokohkan pendirian surah al-Baqarah. Barang siapa yang memperbagus hubungannya antara dirinya dan Allah, sinten kemawon memperbaiki hubungannya dengan Allah, kata dzikiripun, kata istighfaripun, banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, hatinya terpaut kalian Allah Subhanahu wa taala. Niscaya Allah akan memperbagus hubungan antara dirinya dengan manusia. Nek jenengan niku hubunganipun kali Allah niku saya mestinipun kalih menungso nggih badhepun napa menika mesti bagi saya. Kalih tonggo tepalihipun nggih sae, akhiripun kakak tiang-tiang simpati kalih jenengan kalian kalih panjenengan. Allah akan melembutkan hati orang itu untuk kemudian tresno bareng panjenengan. Niku gampil mugi Allah Subhanahu wa taala. Selama kesami menika memperbaiki hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah badhe memperbaiki hubungan kita dengan manusia. Ingkang saged menautkan hati sesama manusia nggih menika ingkang menguasai hati Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama berkata, bila seorang hamba meremehkan amal, Allah akan mengujinya dengan kecemasan. Para Bapak Ibu, nek panjenengan kasih kadang-kadang sok gundah gulana, kadang-kadang galau, minyak goreng, larang gitu. Saat itu pun buta katanya kalau boleh larang. Debet enek murah, nek golekane wangel, barangnya angel sampai 2.000 rebutan. Ya sampai teng video itu masyaallah pas atau lagi buka lawang golek langsung butuh rebutan pensualaya masyaallah. Sampai seperti itu. Ini kan ironis sekali. Ya pun galau Bapak Ibu ya, ibu terutama nih bahasanya baru ekonomi itu bagian masakan ibu kadang-kadang galau gitu. Gimana kondisinya telur larang segala macamnya misalnya. Karek poso warga yang mesti mun ndak neh. Lonjone ra dindake ya.
kurang ojo perdanane boten sak galau nggih boten sak stres nggih jenengan napa menika perbaiki hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala amal ibadah jenengan dipun perbagus nggih hubungan panjenengan niku dumateng Allah menika dipun perbaiki insyaallah Allah menika badhe maringi pertolongan dumateng panjenengan sami nek jenengan ngremehke urusan amal diremehke nggih anak sholat jamaah kan ora wajib, ora kudu nang masjid, nang omah yo entuk, gitu. Nah, niku termasuk peremehan gitu. Nyuwun pangapunten, Rasulullah SAW menika urusan sholat berjamaah menika tegas, gitu. Para ulama berbeda pendapat, enten yang sampai hukumipun wajib, enten sing lanang hukum sunnah muakkadah. Ini kula cenderung pada sunnah muakkadah terus sampai wajib. Apa yang wajib berarti dosa, orang sholat jamaah berarti dosa. Tapi kalau sholat wajib ini sunnah muakkadah, sunnah yang sangat ditekankan. Sampai apa Rasulullah kemawon sampai mengancam para sahabat. Berarti keliling betul kayu bakar, kok dideloi sahabat sing ra gelem sholat nang masjid, nggih. Griyane aja diobong oleh Rasulullah. Ning Rasulullah dereng nate melaksanakan keinginan niku wau. Nah, mengutarakan itu bentuk napa? Bentuk ya ancaman teman-teman tersebut sira golek do nindakake salat berjamaah. Nedahaken bilih salat berjamaah teng masjid niku perkawis yang sangat penting dalam agama Islam. Banyak kesayangan di dalam pelaksanaan salat berjamaah. Paling tidak satu masalah urusan sosial, ketemu dengan orang-orang soleh. Nek sampai tidak ke masjid ya insyaallah itu yang soleh. Pun boten-boten ceritane pun mereka teng masjid kok kemarin boleh sendal. Nah zaman silian dhisik nggih enten ngoten niku. Anggeran masjid sendale anyar mesti hilang. Semawan nang masjid hilang sendal iki. Nah sakniki pun boten ngoten niku, pun boten usum. Sendal kok hilang nang masjid niku jarang-jarang. Nek jan yo kleru tenan kleru. Boten kok umur dalan dicolong wong atau dibenden. Nek zaman kula cilian kan hilang tenan. Banyak swallow hilang. Padahal usaha cepet. Nah, mulai saat kasih udah ape-ape kota ini, zaman silam itu kan yang sandu bareng itu hilang. Rawan hilang, sani pun betul. Pramila ya, ampun meremehkan urusan amal. Walaupun itu ketinggalipun kecil, ampun ngantos urusan itu meremehkan amal. Justru kadang-kadang amal-amalan yang ketinggalipun remeh-temeh nek niku ikhlas dipun tindakaken menika saged bernilai besar di sisi Allah. Nyuwun pangapunten, seorang wanita pezina ya, wanita pelacur memberi minum seekor anjing. Niku ternyata masuk surga loh, Pak. Masya Allah itu dipun paring hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kelihatannya pun Nabi SAW pernah memberi minum seekor anjing yang sedang kehausan, gitu. Ternyata pahala itu dipun rahmati dening Allah. Lah rahmat Allah itu yang paling penting. Terus sampai itu anggen pun beramal menika dipun harapaken nggih menika rahmatipun Allah. Nek enten amal kula sampeyan niku dipun rahmati dening Allah, masyaallah. Sungguh beruntung. Nek sampun dipun rahmati dening Allah menika insyaallah boten mungkin badhe dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala. Badhe dipun lebetaken wonten surga. Nek pikantuk napa rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila mengharapkan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dipun beramal. Yang ke-10 senang kepada Allah, ya. Kemudian napa menika cinta kepada Allah dan bencinya juga karena Allah. Cintanya karena Allah, benci kepada sesuatu pun juga karena Allah. Niki tondo-tondo nek atinipun sami menika sehat nggih. Bilih napa anggenipun tresno menika landasanipun cintanya karena Allah. Membenci juga karena Allah. Anggenipun napa menika berteman pun bertemannya karena Allah. Bertemu karena Allah, berpisahnya pun juga karena Allah kalau harus berpisah. Kalau sampun saged napa menika mencintai dan membencinya itu adalah karena Allah semata, menika termasuk ausatu urul
hubbu fillah wal bughdu fillah. Tali simpul ikatan iman yang paling kuat itu adalah al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Cinta karena Allah dan juga benci juga karena Allah. Ketinggalipun teori ini pun gampil, ini praktekipun nggih angel. Kadang-kadang ya angel Pak, napa menika teng kehidupan sehari-hari itu kadang-kadang ya angel. Cinta karena Allah, benci karena Allah itu kadang angel. Kadang-kadang benci ini pun krana awake dhewe niku hasad. Gitu. Kalih tanggane hasad, kae kok tanggaku iso mimpi iki, mimpi kuwi, gitu. Kok wis bangun rumah dadel-dadel. Ini kadang-kadang dados hasadnya semakin besar, akhirnya pun timbul rasa kebencian, benci kepada tetangganya kalau mau. Tanggane pun aku udah apa-apa, kadang-kadang malah dibenci kadang-kadang. Nah itu karena apa? Karena hasad. Nah, berarti kan bukan bencinya bukan karena Allah, tapi karena hawa nafsu. Mencintai seorang juga karena Allah. Kenapa engkau mencintai si fulan? Karena si fulan itu taat ibadah, rajin ke masjid. Kenapa engkau membenci si fulan? Karena dia itu orangnya yang suka maksiat kepada Allah, ya. Malah kemudian suka menghalangi orang-orang yang mau berbuat kebaikan. Bencinya itu karena Allah, bukan karena dia orang miskin atau dia orang yang tidak terpandang. Bukan karena itu, bukan karena wajahnya jelek, bukan karena itu, ya. Tapi karena semuanya dilandasi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, yang ke-11 dalam bahasa Indonesia, ya. Hal yang paling dicintainya ialah kalamullah dan membicarakan tentangnya. Nah, ini Pak barometer ukuran hati menika sehat, menika remen maos Al-Qur'an. Lah sak menika mangdayai piyambak-piyambak mangintrospeksi pribadinipun piyambak sedinten niki wau sampun maos Al-Qur'an napa dereng. Nek Rasulullah SAW kali para sahabat gitu, niku sing paling keset nyata ngapunten basanipun. Sing paling keset maca Quran niku sebulan niku katam. Hatam sebulan sekali, berarti one juz. Lan dengan berapa juz? Mangpriksa dewi-dewi gitu. Putusan delok kanca-kancane iki ora padha lah maca Quran. Kita periksa diri kita masing-masing. Seberapa dekatnya kita dengan Al-Quran, seberapa kemudian misalnya mereka perhatian kali Al-Quran. Awalnya dan jenengan itu ngaku cinta kepada Allah nih, buat nanti mas Al-Quran. Iya pangapunten. Tresnane pun menika nggih. Napa menika? Lamis betul niku lamis. Nyakune tresno ning ora gelem maca Quran. Nah, pripun Pak sampun saged belajar. Langsung sepuluh Pak. Dia buat apa-apa belajar ikram, ini kan ngajari Mas Ali ini sakit. Belajar, gitu. TPA, TP apa? K. Taman Pendidikan Al-Quran Kawak-kawak. Bermasalah. Penjawungan ini dia Mbah-mbah, saya derek semangat, gitu. Tahsin ngoten niku belajar. Ikra niku betul model muriki ngoten niku. Mulai dari Iqra, bacaan aba ngoten niku. Aba. Mboten masalah. Niku enten upaya. Mbok bilih riyen memang derek usul utawa derek kata dia ingkang ngajari ngaji, nggih. Nah sak menika kan masalah TPA kan masyaallah sampun menjamur di mana-mana gitu. Teng putih-putih pun ada TPA. Tidak ada alasan anak-anak muda sekarang kok enggak bisa baca Al-Qur'an. Mesti niku. Harusnya urusan membaca Al-Qur'an sudah clear. Anak-anak muda kita mesti harus semua sudah bisa baca Al-Quran. Kalau kita ingin bangkit kembali, ya harus dengan Al-Quran kita bangkitnya. Allah akan memberikan keberkahan ketika kita dekat dengan Al-Quran. Dekat dengan Al-Quran berarti kita itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa? Al-Quran menika kalamullah. Al-Quran pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Ibnu Mas'ud beliau berkata, barang siapa yang ingin mengetahui apakah dirinya mencintai Allah, hendaknya ia hadapkan dirinya kepada Al-Quran. Belum kan bagi interaksi kawan terlebih. Tahu buat cekel pura Al-Quran mungkin. Tahu buat baca pura. Al-Quran Pak. Ternyata Masya Allah.
Bila ia mencintai Al-Quran, itu artinya ia cinta kepada Allah. Nek piyambakipun tresna marang Al-Quran, berarti dia cinta kepada Allah. Sebab Al-Quran ialah kalamullah. Kalam itu perkataan pangandikanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mencintai kalamullah, mencintai perkataanipun Allah, berarti sudah mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah bentuk napa menika cinta kita kepada Al-Quran, nggih menika maos Al-Quran. Syukur-syukur mungkin jenengan maos Al-Quran menika wau sak maknanipun, dados saged mangertosi isi kandunganipun menika napa. Dibaca. Insyaallah nek panjenengan iku maos dengan hati yang jernih, satripun masalah Al-Quran nggih dipun sunnahaken wudu, wudu bersuci nggih. Lajeng maos Al-Quran jenengan pahami maknanipun, terjemahanipun jenengan waos niku insyaallah badhe dados obat bagi hati. Nek bar maos niku rasanipun lumak terus tenang adem ae ngono. Pramila nek enten tiyang gesangipun kok napa menika pikiranipun kalut kacau balau gundah-gulana stres nang maos Al-Quran. Ambil air wudu, sholat 2 rakaat, istighfar, dzikir, maos Al-Quran beserta dengan maknanya. Mboten turut misalipun jenengan buka pundike mawon maos. Nggih. Beberapa ayat, beberapa lembar mboten maos baca dengan terjemahannya. Nah jenengan pun paham bahasa Arab, mboten usah maos terjemahan mboten masalah. Nek pun paham bahasa Arab. Nah pertanyaan jenengan paham bahasa Arab napa? Mboten. Nek mboten paham nggih, terjemahannya itu saged dipun maos. Ayo napa Pak? Al-Qur'an itu hudan mutakin, petunjuk hidup untuk orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa. Petunjuknya nggih teng Al-Qur'an, lek mboten nate maos Al-Qur'an, mboten nate memahami Al-Qur'an, lha pripun lek badhe pikantuk petunjuk. Kadang-kadang malah diwaoske Al-Qur'an iki lho ayate malah ditentang. Gitu. Kadang-kadang Al-Maidah 51 ditentang. Wah, senetang itu tafsirnya kayak gini-gini ya, senetang mau ya enteng gitu. Padahal ayat itu jelas ngoten itu gitu. Di samping ayat ya malah ditentang. Diwaoske Al-Qur'an ayat itu pun malah napa menika. Ayat-ayat itu 300 ayat kan menghapus saking Al-Qur'an. Yo aneh. Niku boten nami sakmenika Pak, zaman Rasul riyen nggih nate wonten niku kan, Rasul dipun menapa menika kan ganti Al-Qur'an. Al-Qur'an kan ganti. Ojo Al-Qur'an sing kuwi gitu. Lah pripun badhe diganti wong niku saking Allah Subhanahu wa ta'ala kok badhe diganti? Itu saged. Wong niku saking Allah Subhanahu wa ta'ala kalamullah. Jaluk pun ganti, Al-Qur'an pun ganti. Ojo kuwi Al-Qur'an. Ganti sing liyane. Karepe sing saged napa menika memenuhi hawa nafsu orang-orang musyrik. Diriwayatkan pula dari Ali radhiyallahu anhu bahwa ia pernah menerima mushaf dan beliau berkata firman Rabbku. Maksudipun pangandikanipun Rabbku nggih Allah Subhanahu wa taala. Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menjelaskan apabila hati kalian suci, ia tidak akan merasa kenyang dengan firman Rabb kalian. Boten bosen tak maos Al-Qur'an itu rasanya nikmat. Boten bosen nggih. Nek maos Al-Qur'an sampai level lancar nggih, maos 1 juz boten niku rasipun nggih enteng mawon gitu. Ning yang pangapunten nek kadang-kadang menapa menika hatinipun kusami niku kadang kesehatan kotoran-kotoran, kata penyakit hati, menika kadang-kadang nembe maos 10 menit pun sampun anope ping 7. Nah, Al-Qur'an lagi mau 10 menit 10 kap. Masalah Al-Qur'an nek hatinipun bersih itu akan semangat baca Al-Qur'an. Inilah ciri-ciri yang hati yang sehat, ya, yang berarti pula tanda-tanda cinta kepada Rabb-nya. Karenanya hati yang sehat adalah dipenuhi perasaan cinta kepada Zat yang Maha mengetahui alam gaib dan Maha pengampun dosa. Tanpa hal itu, hati tidak akan bisa disebut sehat. Sebagaimana langit dan bumi, seandainya ada ilah selain Allah di dalamnya, keduanya pasti rusak. Demikian pula dengan hati para hamba, seandainya ada ilah selain Allah di dalam hatinya, yang diagungkan itu ada selain Allah, dia menduakan Allah Subhanahu wa taala, ia pasti akan benar-benar rusak. Betul-betul hati kita itu tertuju kepada Allah Subhanahu wa taala.
Wallahu a'lam bishawab. Nggih, mbok bilih mengatakan ingkang saged kula terangkan wonten ing dalem menika babagan nggih menika tanda-tanda hati yang sehat. Ingkang intinipun hati yang sehat itu penuh dengan rasa kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek pun tresno marang Allah, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Adapun orang-orang yang beriman itu sangat besar cintanya kepada Allah, pasti dia akan tumbuh semangat untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Lan semangat pada meninggalkan perbuatan maksiat. Ini pun tumbuh rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita sami dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi hati yang senantiasa mencintai Allah Subhanahu wa taala, lan dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita sami kalebet hamba-hamba pun Allah ingkang samangke pikantuk nikmat husnul khotimah. Amin. Adipun monggo kita akhiri kajian ing dalem menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.